putri hamba akan gantal. Salajengipun monggo Jawa Kasta. Mandhap saking pangarsaning Kang Sarimbit linambaran tilam lapis Dya Jawat Asta ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk Kang Mas. Dya merpekian tiga cinaketing bokor kencana samya tinapak ing pada kahanan Antiga pecah saknalika datang wonten wujudipun malih. Katon kumambang kembang ingkang hambasuh sukune nganggo ingkang garwa. Kajunjungaken kalian ingkang garwa jumeneng sejajar ingkang winastan adicara junjung derajat minangka jejering priya kedah saged anjunjung derajatipun garwa.